Sagung warga tau kagung sono putri kawan aku sagung pakorwatan kawistara pangombya saking kadang pisan sutresna dari keluarga ageng panjenenganipun Bapak Parman sekalian Ibu Sumirah ingkang mijil saking tlatah Dibal RT 02 RW 0 Gangsal Kelurahan Dibal Kecamatan Kemplak Kabupaten Boyolali sampun samata lenggah wonten ing sasana pahargyan ingkang pinengku dening panjenenganipun warga ageng Bapak Wagimin sekalian garwa. Awis saking punika pramila pambiyawara badhe hambuka kuwaring sekawangan wicara dwaraning kandha ingkang punika badhe ngaturaken lampahing titi laksana ingkang sampun rinakit. Semoga kunjuk dumateng kadang kawula kemalih redi sita keparang aturaken lagu kang jubuh kalian swasana semoga ungling gending santi mulya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hasbunallah nikma wakil nikma maulah wa nikma nasir. La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Nuwun amit pasang kaliman tabi dibro sangking ila dina dumawahing tawang toa panjenenganipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang hagung dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinudi pundi dumateng panjenenganipun para alim ulama pinangka panuntun kiblateng manembah ingkang satuhu cinaket kalian wahyuning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dumateng panjenenganipun para pangembating praja. Satriyaning nagari pinangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang winengku ing karahayon. Dumateng sahyaning para tamu kakung ingkang sinudarsana saha bagya mulya. Keparenga pambiyawara hambuka warning sekawanganing wicara dwaraning kandha awrat mudi dawuh saking panjenenganipun Bapak Wagimin sekalian Ibu Handayani. Wonten ing kawedangan enjing punika badhe ndhawaken risang pinanganten kekalih neninggih Roro Diah Ayu Dita Fitriana Ambarwati ingkang sampun kajatuh krami kalian Bagus Nur Rahman putra jalu saking panjenenganipun Bapak Parman sekalian Ibu Sumirah ingkang pidalem saking tlatah Dibal RT 02 RW 0 Gangsal Kelurahan Dibal Kecamatan Kemplak Kabupaten Boyolali. Wondene ijab saha kabul sampun kalampahan rikala dinten Rebo Wage Surya kaping 7 Januari wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Kemplak Kabupaten Boyolali tabuh jam 8 enjing kanthi lulus raharja tinibara saking sakara-kara. Sagunging perlenggah kagung sono putri ingkang wenengku sagunging pakurmatan keparenga pambiyawara badhe hambuka waraning seka ingkang punika badhe ngaturaken lampahing titi laksana ingkang sampun rinantam sarinakit dening para kluwangsa pinanggih purwakaning adicara nggih pambuka sumusul titi laksana ingkang angka kalih nulinggih mijiling siat maja pinanganten putri saking madyaning tepas wangi manjing wonten ing sasana pahargyan
ingkang samangke kadaya-daya rawuh Sri Atmaja pinanganten kakung sak pangombyong ingkang saperlu ninggih dauping palakrama dauping risang pinanganten sarimpit wondene titilakasana salajengipun ninggih atur pangandikan pasrah saha panampi purna titilakasana atur pangandikan pasrah panampi kalajengaken titilakasana salajengipun ninggih panggih Sri Atmaja pinanganten sarimpit miturut satataning adat widi widana ingkang tasih kauri-uri wonten ing trah Surakarta Adiningrat paripurna ninggih adat widi widana samangke pinanganten sarimbit badhe hanetepi hajiban ninggih netepi adating widi-widana ingkang tasih kauri-uri wonten ing tlatah Jeponan RT 02 RW 01 Kelurahan Manggung Kecamatan Kemplak Kabupaten Boyolali ingkang samangke badhe putrasaken dening panjenenganipun Sang Juru Sembogo Ibu Rimahapsari saking Jati Kuning Lor. Paripurna lampahing adat widi-widana ingkang samangke badhe pun kajengaken titilakasana ingkang salajengipun ana ninggih atur pambagya yuwana ninggih pambagya harja ingkang sampe badhe pun kasani dening panjenenganipun Songsong Agung wonten ing tlatah Jeponan ninggih tanulyan panjenenganipun Bapa Paiman Sarjana Ekonomi. Paripurna lampahing adicara atur pambagya yuwana samangke temengaken sarimbit badhe netepi adicara sungkeman ingkang samangke kateng ngelos diwung panjenenganipun Bapa Samin wondene titilakasana ingkang salajengipun ninggih waosan pandonga saking panjenenganipun Bapa Basuki sahyaning para tamu kakung sono putri kawon engko sagaya pakurmatan ninggih lampahing titilakasana ingkang sampun rinantam sareng dening para kluwangsa awit kelepatan saga kirakan panjenenganipun Bapa Wagimin Sekal Garwa tansah nyuwun agunging pangaksama kunjuk dumateng sahyaning para tamu kakung sono putri. Sagunging para kakung sono putri kapaneka sagaya pakurmatan kaparaga lampahing titilakasana ingkang sampun rinakit saha rinajang dening kluwangsa monggo kita witi setunggal monggo setunggal ingkang punika pambiwara badhe ngaturaken lampahing titilakasana ingkang kapurwakan nggih pambuka sumangga paharian wonten kawedangan enjing siang punika kita bika sarengan kanthi waosan basmalah besarengan bismillahirrahmanirrahim mugi-mugi kanthi waosan basmalah kelawa kanthi pangajab mugi lampahing pahargyan
ingkang punengku dening panjenenganipun Bapak Wagi sekalian garwa saking purwa madya dumugi wisala samangke tansah pinaringan kelancaran tinibala saking sakara-kara lumebet titilakasana ingkang angka kalih niki mijiling sirat maja saking tepas wangi pramila kunjuk dumateng panjenenganipun sang juru sembogo saking rima ampun bilih sampun samapta ing diri saweka ing gati semoga wedal dene jengkareng siat maja pinanganten putri saking Sasana Panti Bisana yen Cinandra saking Mandrawa kadya sekar kang puspa warna